Dadi puyungan yo gatekke banget kok. Iki melindungi binatang buas. Tasih buas to. Delok musuhe. Pripun? Iki kok kaya bidur. Coba diajeng. Bidure kok nameng ten mriku mboten ten mriki. Iki budur sing pangerten. Kene rada tengah kene wong ayu. Ini Mbak Yu. Ayo to Mbak Yu. Aku wedi yo. Aku ya wedi. Ayo to. Aja meneh kowe ora wedi wong aku nek ngilowe wedi. Coba. Panjenengan tetep nekat badhe mundhut garwa kula kalian rayi kula. Iya wong ayu. Ajeng nekat? Iya wong ayu. Oh, nah napa pripun? Ora sah. Nek wani sak menika mboten sah sesuk-sesuk. Entek-entene wedi ta? Ana minak jinggo kok atret. Sang Prabu ampun ngaten menika tetep mboten tresna kula kok. Kula mboten purun kalian Mbak Yu, kula mboten purun mboten tresna kalian No. Terus watuk. Wis mular nembang ngene iki. Kuwi ngapa ya Mbak Yu kok demoki kaya ngono anki demoki Apa apa? kowe iki duwe apa aku ya Sing dadi gumun. puyungan yo gatekke banget kok. Iki melindungi binatang buas. Tasih buas to. Delok musuhe. Aku. Weh. Urung kok wis. Kowe iki urung tak gandring. Anu gandrung kok malah wis. Lah kene kok panjenengan ancang-ancang suwi banget. Ampun, aduh ampun tipun cepeng ngaten. Ora kabak-kabak kok. Aku ndemok bokongmu kok sengkrang ngono kowe. Lah niki enten penitine. Yu lah kowe iki jarene gemang kok malah setelen rene-rene to Yu. Lah wong mangkel kok aku kok saben-saben Sapa? aku. Ya wis. Wong cakepan kok. Aku emah karo kowe. Delek kene wae aku ya andelikane kono. Tresna. Melayu Yu, melayu. Ayo ana kae. Rayu lancer kuning Ampun caket-caket to. Pripun iki? Alah-alah. Ampun caket-caket. Tak kandhani to diajeng. Apa Mbak Nek Yu? muni ora gelem ki dadamu ki aja kok ungol-ungolke. Ora ya Apa Yu. ora gelem kok? Aku ora Kuwi iki dasare Dasare lho, apa? Yu. ora gelem kok nawake. niki mboten nawake ning menghindar. Dayun bapakne Tulkiem Pripun kanjenge? sandale digawa ngidul. Gawa Tegese ngidul ten pundi? Bakale aku iso kumpul. Oh, parian. Prengori nggo sulingan. menapa? Napa? Seka mburi kok malah metu ngiringan. Gaplek neng pringkilan. Apa wong Wis ayu? tuwek kok pedakilan. Preng kuning tugel pucuke. Tegese Turu miring tugel pucuke. tugel pucuke. Manut to wong ayu. Endi ku Aku mang? wonten iki. Dadi siji wae. Prengku Dadi krangkul siji. men gampang. Kok kowe iki gelem wae to Yu? Mah aja to. Aten-atenane angele ra karuan aku ya. Aku ki minak jinggo ning kalebu seniman dhewe nganggo laras. Contonipun? Rajila majine ngaten nggih Gustine. Amanutasen pundhut. Boten. Boten Sang Prabu. Ayo ade mlayu nang ngendi Yu? Ayo yai bareng ngemogi. Ampun ngoten niku to Sang Prabu panjenengan menika kedah emot panjenengan menika lho ngados ngaten kok. Ampun kados ngaten Sang Prabu. Ki
kene wong ayu. Aku tak ndemok sithik wae. Aku wis lega. Ampun demok-demok toh Sang Prabu, ampun caket-caket. Ora apa-apa men lega penggalihe. Ketang demok gelungamu diajeng. Didemok ora apa-apa Mbak Yu. Ora marahi meteng to Mbak Yu. Nek gelungan iki ora. Oh nek demok ki ora marahi meteng. Kejo, nek aku sing Nggih Sang demok. Prabu. Nah aku sing demok kowe ora marahi meteng. Kejaba nek kowe sing demok wong ayu. Gegere anget ki mesti ndroke oke. Napa nggih? Padake pitik. Kene kowe ndak meri. Sampun wonten mriki mawon. Aja kaya ngono. Ampun. Stop. Oh iya nek ngono. Dadi siji. Ada wanita tamu dilancangi we. Kene wae. Badhe menapa lho panjenengan menika? Dilancangi wae. Boyoke kena kanjenge. Ngembang bagong. Tujune pinter. Nggih. Sang Prabu kula badhe matur wonten ngarsa panjenengan. Umpami klampan panjenengan mendhet garwa kula kekalih menika benjang badhe dipun ajak wonten. Aja kuwatir. Kowe sesuk nek manten anyar tak jak nonton banjir wong ayu. Manten anyar kok mung dijak nonton banjir. Sing ora mbayar. Coba diajeng. Sesuk nek awake dhewe klakon digarwa karo Minak Jingga iki. Terus arep kepiye coba? Aja kuwatir. Aku karep wis tuwa, ning nek mangan isih imbah-imbuh. Percaya karo aku. Kok kular mangan, Mbake? Kowe mengkari manut karo aku, milih dalan siji, ki ana werna loro. Ing antarane gelem manut aku, milih siji, kowe dadi bojoku, apa aku dadi bojomu? Manut. Lah niku padha mawon. Mboten milih, Ora padha ana wae. pilihane. Aja ndondok, kene ngadeg kene wong ayu, aja lungguh kene. Endi kene tanganmu? Awas. Ndak kleru ngrauk roti kukus.